ngomongi to, Pak. Jenenge awake dhewe kan iki nyambut gawe suwi. Enek pirang tahun lho Pak awake dhewe niki. Lah ke tahun no. Sik tak jeluki sik Pak, kita kok suwi Pak bocah. Juragane sik suwi Pak kita. Iku biasanya matake ning sablon. Iya. Kok sik suwi Pak? Biasa ndang metu lho Pak. Ya Allah. Jane bocah iki ngerti cerita ora Pak. Rene iki biasane numpak apa-apa iki numpak rene. Kenceng lek. Ya apa lah. Juragane budhe Pak sisi Pak. Monggo kan. Monggo. Ibu, Ibu, kok belum meninggal? Aduh, rasan. Pira gelem suwe to kerja ning kene? Purun. Kapok. Purun, Bu. Ibu makan sayur. Sayur apa? Tikus. Aja sembrono. Sampai dimasak ini tikus. Ison. Pameran, larene munggah. Hun. Lah, ndek. Hun. Ya. Bang, Ya paham. Aja dipadakno ison. Rene. Pernapasanmu lho. Aja dipadakno ison. Enak Pak ya? Jajal lah ya. Ya, jajal. Kok iso-iso lho iki. Aku aja dipadakno ison. Lumayan. Ambi wong liya. Duh, kowe iki iso ora to nembang idlam to? Tanganku jelok cah cengok. Aja dipadakno ison. Ambi wong liya. Wong liya. Pokoke numbuka iki dhuwur. Ya, aja dipadakno ison. Ambi wong liya. Mergo ison sing sempurna. Terus Pak. Aja dipadakno ison. Ambi wong liya. Mergo ison sing sempurna. Aduh, kamu itu udah bisa berarti. Suara iki poin aku pengen ditepuk tangane karo dulur-dulur ning kene lho, Cek. Ora usah tepuk tangan jajal damar apa lilin kula penak awakmu. Dadane. Damar apa lelen. Buyar apa kawin. Sono. Diterusno apa kurang yakin. Ngono lho Pak. Apa lho Pak? Pak, Guru cak apa iki? aku ki guru vokal. Masamu Kadung duwe niat ati aja mampang mumpung durung niat welas iki idang. pinter Pak kowe Pak. Kowe pinter nyanyi Pak kowe Pak. Ya. Ya Pak. Kok tengok kowe? Ning apa? Nada-nadane ra karuan Lah wae. iki masamu sindang ya. Lah aku ndundino ning omah. Jajal jamar apa lelen. Ayo, wis Ayo. apa? Wis ngene. Ora terusno. Jamar apa lele. Buyar apa kawe. Zaita Rusna apa kurang yakin. Luar biasa. Mas itu luar biasa. Ora bodhone kancane ra mudhun lho. Ngono. Tak tukone martabak. Ya Kok martabak sing buka. hubungannya martabak itu loh. Lah kowe iki dadi apa ning kene gawe dhewe iki dadi apa to Pak ning kene? Sebagai pembantu yang disiplin. Iya Pak. Awake dhewe iki wong buruh. Iya Pak. Cerita Pak iki Pak sing penting Pak. Iki meja apa kotak to Pak? Alah kotak son Pak. Oh, Ya, krek.
cerita. Iya. Wong iki penake koyo ngene Pak Nyambut. Jan pembantu awake dhewe iki kudu manut karo juragan. Juragane dhewe iki wong koproh sak donya. Lah wis opo. Lah wis genah toilet iki diresiki kok malah megah. Jarene nyapa? Toilet ora mambu kecut duduk toilet. Ora mambu pesing duduk toilet Iki yo ngono. Juragan wedok mari ngono njaluk adus. Listrike mati njaluk banyu anget tak godhokne. Tak kokon adus ning jeding ra gelem. Akhire Adus dhuwure kompor. Aku iki gumun. jane wedhe juragane dhewe Juragan lanang iki senengane rokok. Rokok iki didekek nang asbak. Tak buak ra oleh. Terus Tak dikon mangan. alah koyo ngono kuwi lho Pak. Karepku ngene lho Pak. Kabeh juragan iki diomongi Pak. Lho dek iki yo pesen karo aku. Pesen apa Pak? Nek enek wong gedhe dhuwur rene omong ngono aku tak ndelik. Enek wong gedhe dhuwur ngono. Lah kok iso ndelik? Akhire ndelik tak kon ndelik ning kamar ra gelem. Lah nyapa? Ndelik ning kloset. Ya Allah. Masa kaya ngono ki Pak, Pak. Apa ora telek tok. Omah barang iki tak kei cendela. Ventilasi iki ben apik. Ora jarene aluwung ning jero kono ae. Ning jero kono ae. Iya. Berarti kene kaca. Alah kaya kumpul lho Pak omahe. Akhire melempem ning jero. Tak omongi to Pak, jenenge awake dhewe kan kene nyambut gawe suwi. Enek pirang taun lho Pak awake dhewe niki kene. Lah ke taun no. Sik tak jeluki sik Pak, kita kok suwi Pak bocah. Juragane sik suwi Pak kita. Iku biasanya matake ning sablon. Iya. Kok sik suwi ya Pak? Biasa ndang metu lho Pak. Jane bocah iki ngerti cerita ora Pak. Rene iki biasane numpak. Apa-apa iki numpak rene. Iya pola. Juragane budek Pak sisi Pak. Monggo kan. Monggo. Ibu, Ibu, kok belum meninggal? Aduh, Rasan. Ora gelem suwe to kerja ning kene. purun, Apok. purun Bu. Ibu makan sayur, Sayur apa? tikus, Aja sembrono. Sampun dimasakne niki tikus. menika tikus menika ati ingkang dikukus. Nah, Oh atiku iku senengan. mangke. Ya, Napa niki? pembantu loro rene sing bener belas. Tadi kenapa? Mari entuk garapan salonku payu. Iki mau enek buta potong turane tak gawa mulih. Buta. Sik ta. Sing potong iso buta jadi salon demit kok kowe karo masaku. Lah iki lah ya salon serbaguna sapa ae oleh potong. Iki rambut aja diumbah selama setahun. Lah terus Tak nggo ingon-ingon tumo. lho kaya ngono kuwi lho. Wong ora kaya ngene kok Ya aku. kene Kaya kurang sehat. Iki pakaian dibuat niki. Ibu aja dibuang. Ora usah diumbah, langsung dilempit lebokne lemari. Nggih. Ibu biasanya dipijeti yang mantan pijet apa mboten? Ya aku ya biasane awak kesel ya ngerti ta awakmu. Nggih. Ora usah takon. Pripun Bu? Enak apa mboten? Ya ngene enak. Enak apa mboten? Enak, Mas. Diomong. Juragan iki. Pun, sing keca Bu. Enak, Mas. Enak toh? Enak. Ten, Dalam. omong ngono kancamu. Napa? Aku iki juragan lho. Mosok ora kajen. Kowe iso mijeti apa ora? Wong mijet iki putus iki. Bu, monggo Bu. Ada. Lah kok jatuh? Bosok awak. Monggo Lalai sapa dadi juragan? Pijet iki sing apik. Mau saya pilih kok koyo anakku juragan ngono jarene. Monggo. Wong kok rumah saku awakmu ki ning kene iki Lah. mbok kerja sing bener. Pripun rasane? Nggih. Ngerti apa ora? Pripun rasane? Sik. Lah Nek iki rada kowe enak, Mas. Rasane resik nih kok sayang. Resik sapa sing ngomong resik? Aku ki malah seneng kelak-kelak ternak. Uget-uget to. Kanggo pangan cupang. Lah nyapa kok mbok kuras aku? Maksudnya niku lah kebersihan niku penting. Kebersihan itu pangkal Lah kesehatan. sing ngomong sapa? Wujude aku ora menjaga kebersihan yo sik sehat. Lho, Ya sing apa ngomong lho kowe sapa? genah lanang dadi wedok kok sehat. Kok rumangsa aku. Kowe iki wis pikiranmu budrek kok. Maksudnya iki sehat jaswadi, Mas. Alah, Nur. jas hujan. Masaku. Bersih niku sehat. Sing Sehat ngomong apa? ya super-super kuwi lho ngomong. Lah. Bersih iki mesti sehat. Wong ki mbok ning kene iki manut aturanku. Dadi ora usah awakmu tumindak dhewe. Kabeh kudu manut aku. Sampah mulai sesuk Nggih. aja dibuang.
Lah terus klumpukne ning jero omah. Lho. lah nyaman ning jero omah ora numpuk kabeh. Nyamuk kathah niku. Tinggi napa? Nyamuk nek akeh kuwi mesti enak, Mas. Iso nggo rungon-rungon turu. Wong kok iso kaya ngene kok ya urip. Menungso kaya Iki masyarakat nomor piro? Lah iya, Bu, lah Kowe manut apa ora? Pengen tak pecat kok piye dadi pembantu? Boten. Rumangsaku lah kuwi sing di omah kene iki ora enek. Sonten pun dimasakne kali percil, Mas apa? empal nggih. Empale luar biasa. Empal apa, Mas? Boyo. Bajul. Mboten niku kula damelaken jangan asem. Iya iku senenganku. Kuwi aseme anu sayure apa? Kroto. Pelet. Lho. Iki mbok padane cucak ijo iki. Lah mboten bumul jenengan Mbok dimasak paling napa? kae iki sayur-sayuran, Mas. Lah, remenan jenengan sayur to? Sing ijo-ijo. Nggih. Bayem, Bayem jenengan remen. Kangkung jenengan remen. Crone Pak Hansip padahal yo. Terus jenengan ya ijo. Sing ijo kuwi Maksudnya iki ijo-ijo iki sayuran, Mas. Sing halus-halusan. nggih. Alah. Pun kula damelaken bubur. Ya kuwi senenganku. Nah, glepung, semen, halus niku. Ngecor ta? Ngecor dengkulmu iki kok ora masaku kok Niki iso. lho jenengan enggak. Niki kula hibur jenengan niku. Hibur apa? Sak jek dublek sampean mesti mikire wis saiki iki nyambut gawe nyambut temen-temen kita hibur. Ini permasalahan juragan. Kakung. Niku pun urusan. Umpama nenek apa-apa kan gak penak to. Ya ngono. Aku iki men dadi juraganmu iki seneng. Nek awakmu melu urun rembug ngene iki seneng. Dadi barang apa nih? Kamu bareng. Rek percil. Dalam Menunggu apa sopan? Pun sopan nggih. boten sopan to. Lah kok jagongan padane ning warung apa piye? Boten Aku juraganmu lho, juraganmu lho. Nggih. Oh, sesuai saya. Ngomong ngono, aku juraganmu lho kuwi. Aku juraganmu lho. Iya. Wong gelungan kok sapa Ngejak ngejak. Boten. Rumangsaku ning kene iki kerja-kerja sing tenanan. Kalau wingi teng toilet jenengan nembang to. Ya aku iki pancene yo anu Mas yo dadi juragan iki yo sosok hobiku iki nyanyi. Biasa nyanyi. Sing gandoli niku apa lho jenengan? Ya hafal kok. Pripun? Nadane Mas. Ah, niku. Mosok nadane odong-odong. Iki kumpono. Sak piro Mas? Mbok. Rep Mas, rep. Ayo. Iki nada rep apa? Nek arep tak bacok iki. Tak parani ana koci. Ana koci. Kok iso lho gumunku lho gumun aku. Kok wedok kaya ngene padahal banci lho kaya iso nembang. Gumun aku. Kene. Aku preye dadi juragan. Wae remuk awakku. Iki lho penak lho. Kok sampean kok iso padahal iki nyambut Maksudnya gawe iki gumun, mboten nate. Gumun ya gumun iki biasa ae. Mboten nate mireng suwantene jenengan barang wis Tapi- krungu kaya ngono kuwi. Mas, enek dagelan malah tinggal dodolan lho, Mas. Iki ora apa-apa. Tak parani ana koci. Ana koci. Jarene pindah ning doli. Pindah doli. Ake tak tututi. Jebule kok dadi banci. Yo, kok tak bisa kleru lho sampean iki kleru. Kleru nih. Suarane sampean iso lambungnya to, Pak. Ya pancen yo wis belajar, Mas. Ya. Lah aku lagune Deni Sumargo iki lah yo iso. Deni sakna. Suarane iki lho. Lebu sih aku iso. Lebu sih iso? Iso no. Jadi ini. Jajal mana dane, Mas? Enggak penak lho Mas. Sesuk Pak kurang to. Iya. Wis diomongi, ning nganggo gelungan kok kon ngelas. Dalane rame atiku sepi. Angen-angen tresno dibales tresno. Seneng ureng ngomongan
iki to lagu iki. Aku nih senenganku lho. Iki juragan lho. Juragan. Enek-enek. Bos aku. Mun apa? Juragan. Aku juragan. Lah kok padare kok mos aku dikono nang ngene-ngene. Muni kok sopan. Ojo ora oleh. Wong kok rumangsaku Dikapak. Enggak kok dikono nang ngene-ngene to. Ya kok sopan. Hah? Apa pantas? Iki juragan. Juragan. Ojo kok ngono ngene-ngene. Iki Iki lho sing gawe ngene-ngene. lho. Awakmu mau ngene lho. Aku lho ora ngene. Alah awakmu. Bude. Bude galak. Tak ora tarik teraiku lho. Pohon. Dikatakan. Aku lah izin kok ngene iki rumangsaku Lu kok izin. Dipesani karo Bu Kristin, Iya. Indrawati. Iya. Paham ora sampean? Ya paham to. Sesuk-sesuk Nyapa? nyambut gawe ora usah sampai bengi. Nggih, wangsul. Pemone nyambut gawe. Nggih, wancene wangsul. Lah jam piro? Aku biasane jam piro? Jam 3 isuk. Lho. Tak luwi, Mas. Piye lho bisa iki kok iso diluwi karo pas aku. Ora itu tunutan kayak pas aku. Ngene lho, Bu, karep Piye, yo Mas Piye? resik ora sing. Nah, Alah wis rasa gatene omongane wong. Aku iki pokoke ning kene iki dadi presiden rumah tangga. Loh. Bojoku iki rawani manut karo aku. sampai nak pun ngerti.